Ha iya, kok kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep apa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa Dyang Mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbak. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek dicangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbak. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, mbayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbakane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tenjang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tok ndol-ndolke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kera kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbak. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek to ora? Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Nggih kula tampi, Ndara. Gus Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngrandu Gumbala, Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang reda sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Siwa Nayantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami Ndara. Sami dipun prayogakaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kowe aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk den ya ring tak tampa tipus padha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula Den ya Nala Gareng tak tampa tipus padha-padha. Ndara Antarja bekti kula ya Nala Gareng tipus padha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya Nala Gareng tak tampa tipus padha-padha Nala Gareng.
Ndara Antasena Ndara Garukaca bekti kula kunjuk nggih Den. Ya terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ya Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe Gong. Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Ya Gong tak tampa, ya Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampeyan sampun kula tampi. Lho aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngono kok. Ora. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngrahita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lha kok jebul sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki kula ngaturaken panuwun nggih Den kula mboten isa nglintuni napa-napa ngatur panuwun kula ingkang kunjuk kersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa malah kejut rasaning atiku kek nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi njumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garukaca Kakang Antarja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi. Nadyan to dikaya ngapa Antasena Kakang Garukaca Kakang Antarja Abimanyu kuwi tau-tate nampa pangudaning kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuhing kakekne Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis wanu ning Karang Kadempel, aku tak nyadong dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng apa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek mbabarana marang Antasena. Aku tak ngangolake jangga nilingke Karna Mastuti Sabda Tama pengendikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mula tak aturi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paring dawuh. Aku nedya midhangetake ingkang netela Siwa Semar Badranaya. Semono aku Siwa Semar Murugage paring dawuh. Purwamadya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilingake karnane Antarja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwanayantaka. Mulane kawula do geger. Jebul ana priyagung rawuh. Nala gareng iki rak. Begawan Durna to. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawan priyagung. Monggo penjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni, Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis ta, ngres ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja menek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadiane. Penemban wilujeng rawuhipun. Gandak bleguduk suaru gembal. Sumerante hawela. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Dipun sekecaken Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina sama kowe iki Semar.
Rekenopati Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun. Iya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng. Mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi kados panjenengan. Wis ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuwataning Semar minangka dadi Panakawan, kekuwataning Semar minangka dadi batur ki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kowe iki wah kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike. Dumo dirungokke. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancep kowe apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Jijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa, sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar, biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonging para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki mung sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemlangi. Sampeyan rasa wedi. Kula kalau sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek jengamu iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 niku mboten dadi kelampan. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing atase aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mudhuki karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Monggo yen dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wiganti aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, kandhek kowe wis ngerti apa kang dadi wiganti ning Begawan Durna? Saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gumathok aku njaluk wenehna karo aku wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina kuwi wigatine dening sak banjure nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa slamet uripmu dene ora nuwun sewu lho Semar aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana aku mung duta kok ora mung duta kongkonan ning duta ngrampungi karya
Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane eneng endi sarta ora entuk tak boyong, aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Krungu ora, Go? Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi ora nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar ki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar ki titising sanggiwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ada dewa. Endi nyatane? Ana dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku dadi anak-anak aku trima melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae kok ayem. Petro dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lak banen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak, ngatos-atos lho Pak. Ngati-ati lho Pak. Ora satok elek aku ora butuh karo kowe. Nesu Bapak. Arepmu nesu Bapak nesu ora dianggep anak, ora masalah. Lunga nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan. Lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu mongko akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi prihatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten kekang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana prihatin, mboten kok prihatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku ana kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka 2, wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik.
nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satria sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten niku. Nek sampeyan kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lecek, ati sampeyan kebak wulu, ati sampeyan kebak drengki srei panasten patiopen dawen niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Boten? Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sakderma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani lila, seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Monggo racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Mboten? Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, korban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindakke niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, monggo anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe, ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku korban. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun lo tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdongake rezekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekasa. Emoh masuh lahir lan batine. Ambok tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun nek nganti omongane Semar niku merucut
Mboten enten nyatane mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badranaya. Manus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pindranjana langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita manyar-manyar. Pira seswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mung getibal 17 kowe Panakawan. Kowe iki mung batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Ah, Semar pinter kowe ora dadi batur. Pinter kowe ora dadi Panakawan. Lah kok malah kencok mangdeleme ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kademel kareane. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene kithok kok. Ya wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, Tru? Apik jempolmu mlocot kowe ora. Nuwun sewu Penemban. Nun amit pasang Kalimantan B tinebene ledune jumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kok kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripanmu. Kowe arep apa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diang mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbak. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbak. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo Pradamas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semana, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwat tuwa aku mbakane kowe. Bagong sabar Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe. Tenjang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi mung ketap-ketip. Kuwi sing kera kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbak. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik.
Semar ora bakal semaur. Mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo Simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek to ora? Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, yen ngono kowe wani karo Bapak Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bapak Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mana yo iki, paman wong neter katetayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nendi paman wong neter katetayan. Mbah. Lor kula omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo ning kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tengah pati ora minggat metu Jawaya tanding karo aku semat jasmu wocet kowe. Kok kowe kok ora merono ki ngapa? Lah ngapa? Merono kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katetremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu. Kowe wani karo Durna. Terus sing sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora wani nandhangi aku. Kurawa, kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, wis wani nang iki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong dicangkem ngomong, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuwaci wae ki mau. Krecak-krecuk. Nyemeng yang Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagal temandang. Omo aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Oh Jawa. Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane to tindak mrene sik. Ya kowe sing ngono. Nuwun Den. Yo. Sapa Gong tamune? Gawan Durna ning pun metu, pun medal. Lho wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya aku tak rono nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho,
Apa? Niki tempe niki lek goreng kula. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho, ya. Awit do mriki. Ya aku tak mrunu tak sowan bapakmu. Kamu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tenjangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Empun saking judeke. Masa bapak dicedhaki Basemar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyunyuk-nyunyukke Bapak Semar, bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ewange ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik. Tangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Truk. Caidan ora. Oh ya Idan, ora. Bapak kok tok mbroke tok jengkengke. Nanti kaya bulus dengkono. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben nek diajar tenan ya men. Nek Eyang Durna lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyuk Durna klekar mati. Aduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku ketanggung jawab. Bagong dalem Bapak. Wah. Menawi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo daran-daramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu mlacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora usah dadak wigire ngoringa. Kurawa diundurke, daran-daranmu kae dibantu aja meneng bae, aja enak-enak nggih. Ngestakaken dawuh, Pak. Ora nrimake rasane atiku, Gong. Bapakmu kuwi wajib disembah-sembah. Kakene Semar ki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima, ayo metu Jawa. Kurawa saguh ngranjap anak-anake Semar, ya, Truk? Truk. Heeh. Mengkon muni kok angel to kok. Iya, aku wedi dosa tak sanggane. Iya. Lah sak kuwatir to. Iya. Mula nendi saiki Eyang Durna sak Kurawane. Ora gelem bali nekuk penjalin. Ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho.
Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik methokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampeyan sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipirsani masyarakat Karangkadempel ki do mbaten weh lha kowe Bagong edanan mbelani bapakne wani Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya. Oh alah kere. Mengarep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Ning sampean cedhak kula lho. Iya, aku cedhak karo Ndara Garukaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niyop saka Dirgantara nyamber iwanengen. Yo, wis tak dawuh Bagong. Ah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti ki Antarja. Lho kok saka Durbasa kok Antarja nanti. Ndara Antarja, piye Bagong? Sampeyan nang ndi? Aku ning jero bumi. Nggih, anu mantruk didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok muteran mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo ora usah kuwatir. Yo Gong yo kowe mlayu kono. Aku ning mburimu siap wis arep gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to. Karo Begawan Durna ora ngilo karo gicoke ora mawas karo kahanane dhewe ing atase wong ketibal 17 kowe iki mung batur kowe iki mung kere kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor gurune para Sata Kurawa men ditantang karo wujude Bagong rasa cerewet Mbah nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati wah lah ora apa-apa. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger Karangkadempel. Endi? Para Sata Kurawa. Ora bakal mundur jangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Loh. Ura-uraban suaramu Kartomarma. Ndek Kartomarma. Arep mbelane karo Begawan Durna. Dursasana Surtayu Kartipeya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat lumo digawe becik wis jeleh nyawang gelaring jagat esming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong mati iki ning astaning Gusti matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani Mbah kowe pendhita kurang pengalaman kowe pendhita ora ngerti falsafah urip sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka liwat sing jeneng Cunda Manik, nek Gusti ngeparengake Cunda Manik,
mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungso sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Njajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane karo Marmo pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongane. Jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora basa anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar. Saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kuwi? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wis. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungup ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Ha, tuthuk modar kowe. Ha, den yakin kula ora ngapusi. Kose. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Muni piye kowe? Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Ha, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni ha. Aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaundha aku sing bakal nglegandhang para Sata Kurawa. Iki merganing patimu. Dadi wis ayo minggir ayo minggir.
sirahmu. Jebul jajamu walang. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Mati he. Sah sirahmu. Mati we. Mati we. Hot. Wah. Hot. Mati aku. Wah. Wah. Modare, ayo. Minggir. Siwa Surtayu Gatotkaca. Nggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Papan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula adosi siwat. Mati. Wah. Wah. Wat. Wat. Wah. Kantong bolong Ndara Durmagati jajal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin cumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane ya tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Yo. Aku cek. Ya. Sampeyan Bendoro nek batur kok wani karo Bendoro ngungkuli Bendoro ndak dosa. Yo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk nggo. Monclot, moncrot, moncelot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah ngareman. Modal, terus saya mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyoh. Hati. Oke. Wingi bar tau ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme.
Ngopo? Aku deg-degan ora entuk deg-degan kok kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Welah ora apa-apa, ora apa-apa. Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Wah, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gletak kalah. Oke. Ya, pisan. Yuk. Ping pindho wae, Tru. Oh ya. Ping telu ki pet-pet ngono. Ya pindhonya. Ot. Hahaha. Lah bopo. Ayo kene, Cik, lodo buyel. Yo kene secacake ndak ranteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu lagi. Tak pasne ndak ula pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Lho kok cengele diantem. Lucut Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok. Iya kene yo. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gede banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane. Oh, lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng nggih. Perlunipun dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sang ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa?
pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supe tajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ini cah bagus. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten li? Sekolahe nanti li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira li pun nggih? Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Ngagung setan, Pak. Aku kok ya ora krasa. Sorry ya, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njok ngapura ta saedan kok. Kok larane kaya ngene kok. Untung aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Waduh. Nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange lho niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe Antasena jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antar Jawa niku nggih telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling penane ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune oparane tibane nendi nggih. Mboten ketang kalon-alon. Oke. Sapa ketok mungsuhe Dursasana.
Pandhawa do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju kali Petro, kali Bagong, kali Garing. Mengko dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi kali Petro. Nah aku diajar Dursasana ngono ki seneng. Ape? Masa perang kok nganggo kaya irama ya? Canda banteng ting jotos tos. Ciwit banteng jotos pengkal. Tanda entak untuk kita. Aku nang kono melu joget terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sakit diajar Dursasana alah dene le gagah mundur ah ora nganggo trik kowe Gus mriki Den apa Dursasana maju Petro kalah terus aku kon maju aku kesel iku Macam mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Yo. Ndak serak tekan ngene lho, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Menawa aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue kayak maju neng pabaratan metuke Dursasana ya Gong. Nah wis ngono kowe dadi wong menangan. Aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lah ngampet tambekane kesuwen. Ya wis kayak ngampet tambekan. Kan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Gong mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Walah. Dan kok ora mbrenjel. Lah iya. Gus, apa?
Ora mangani ati lho, ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku ora doyan remplomu ijo mambu ya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amo Suramata Jawa tempe. Kula nek digawa-gawe ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Hah, mati kowe Dursasana. Ngopo, Tru? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet-ampegan. Nggih. Ing Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing ngasepi sumimpen telenging kalbu. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles apa bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo Garing? Mbok kula dibantu Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petro gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek digongon apa-apa aku mah. Yo, ngapet-ampegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning nggo aja. Nggih. Wis, non? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk. Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Lah. Mutiar ora kowe. Gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ono gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar bahasa. Ayo, kamu selamat datang. Wah, Bagong. Ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Edan. Kepanjingan apa iki? Ayo, Matna Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora lara babar blas melo wadake. Edan. Ayo malesa, piye? Malesa. Kon males aku. Malesa. Tak males pisan aku rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong wis kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke.
Wae dan belum kasih wae dan. Loh, ngapain truk nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi? Wedan. Aku kowe barang iso ambles bumi. Acah gleleng kok. Oh, iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah wite napa kowe tok sing dibantu ora. Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Wah, ayo, amuk Surakarta. Wah, ya dia. Iya. Wah, ya. Wah, ya. Wah, nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh. Kok apik ngono kae. Metu kok nang dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsak. Kowe kulino pamer. Wong nek pamer ndara-ndara iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Truk. Iso ora usah dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Pop. Aku ora iso ya, Truk. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dijempluke ning ruangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa. Ayo. Nanti Truk ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modal. Ah, ponokawan ora minggat tundha mae modal mayune. Ayo. Aja sumbar kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durna mung tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora? Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna. Wis tak niati lahir batinku. Yen Semar ora gelem nduduhke menyang didununge dumawahing kanugrahan. Oh, aku mesti mentala karo Semar Badranaya. Ayo kowe semingkir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekani mati, kowe semingkir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta Cundha Manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan do nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tok tamakke karo sawijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel, aja kok mati dadi bleduk tak lakoni, Mbak. Ora nek pancen Mbak mentolo karo aku, Batenana. Nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ning sakderma urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati mongko iku keh sing padha mrisani. Kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh. Ponokawan do ngerti kabeh. Aku mati
ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak. Nek Antasena dipateni karo Simbah Durna, perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak ki nek ngerti anake dipulasara karo wong mesti ora trima mergo salokaning para sepuh nek arep netangi kampurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, Werkudara karo Durna mungsuh. Nyo, Patenana. Aku Patenana sisan. Wis. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Kaya ngono dadak diomongke nang kene. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane mbabar wirang karo aku. Bapak. Ning kosok baline aku mau ora crita, Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karangka Dempel. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karangka Dempel. Jumbo karo kesaguhanku, Kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumandha ning Karangka Dempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njaga katentreman Karangka Dempel. Matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to, Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karangka Dempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming Wanakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung mongko nika musti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak nang ndi lenggah prayoga ning Karangka Dempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darmakusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun, Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karangka Dempel, kuwi nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budal marang Guru Ngamarta. Siwa Semar aku tak budal marang Ndarawati. Ujupe tan prabeda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-napa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo wis aja kuwatir aku sing nanggung. Nggih matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Baladewa Siwanayantaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Ya, nek ana apa-apa rak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Garing ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu nggih ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat jeron bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Jeron bumi kok kono ana bakul sar dodolan mayit apa piye ora. Ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa.
bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara ramba. Padha nglakoni kewajibane, mengko nek ispurna kewajibane terus nderekke ndaramu, ngestake dawuh, Bapak. Ya ora melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagus melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susun to lho. Ya, arep guru-guru sik. Nggih, ya wis nek ngono guru-guru, ning aja suwe-suwe engko ndak tak tinggal adoh. Nggih, mboten anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, man tinggali 500. Agung ya iku tenan bocah iki. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat bumi. Ya, aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Ya. Nggih 200 lah. Ya wis. Saya medun tetep pokae. Lah iya. 200. Wis yo aku tak mangkat, Jiwa Semar aku tak mangkat. Siwanayana aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawaken para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karangkadempel. Iki basa katur ya mak cilik. Ya Antasena ndak tampa. Atmajaku ngrandu gumbala. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Amarta nggir. Sepisan ngaturake bektiku katur ngarsaning Pakde Bapa Kyai Njodipati lan mak cilik Janaka. Ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kulup diutus dening kakekne Semar, tegese Kakang Semar Badranaya. Bener wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung merga nampa dawuhing dewa yen to Karangkadempel kuwi dina samengko ketaman pegebluk. Karangkadempel ketaman pegebluk ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pakde. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku, yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa, Karangkadempel iso waluya nirmal temah jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Klimasada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkoan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Klimasada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Merga kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumandu ning Karangkadempel, ndak disengguh kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karangkadempel, Pakde. Wah, caedan. Kenapa perkara kepengin njaluk pustaka Jamus Klimasada nyilih pusaka kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teka kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Klimasada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa to sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada? Janaka kula wonten maring adhawuh.
ndakno kamurkaning Kadang Munjadipati matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Wani ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggepe sisa dugang ki mung kowe? Wah, setan. Kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wih, ore kowe klumake. Jlamro. Ngopo ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Koko Prabu Punta. Bilih Koko Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klimasada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepson ingkang mubal-babal. Wekasan Kakang Mas Gendak Sikara dhateng Kang Putra. Menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandani aku ki manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggir lho, jan kok tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo, mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem lek. Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klimasada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Li karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel.
tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pandriting turanggo esti tetuka wonten timbalanmu Raharja sowanmu pangestripun Prabu Wilujeng Petro wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinuwun Raharja sak sowanmu nggih pangestunipun sinuwun Ndarawati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng Punakawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula inggih kula unjukaken resanipun Kanjeng Wing Ndarawati bab sing kepiye Karangga Dempel Ketaman Melaing Jawata lho Karangga Dempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten apa sing dumadi kathah sesakit kawula enjing sakit sonten tiwas sonten sakit enjing kapraloya wo dawuhipun Kyai Semar Karangga Dempel kedah tinenggan senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijaya Mulya lho senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten tatkala narpa Kresna tan tulusa hanyakara ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Gatotkaca wonten timbalan upama wakmu Ndarawati ora maringake piye sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu lho meksa piye kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu kula suwun kaniruda paripeksa lho tegese kowe wani karo Wakming Ndarawati ora wani sebab apa lah malang kerik wis tak dekati yen ora entuk trima mati ning Ndarawati tinimbang bali ning Karangga Dempel ditukani karo Siwana Yantaka ya kae sing mburi kene tak buandem watu sirahe mudar aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to apa melu ngadeg melu malang kerik kok kleru lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang kerik Setyaki mboten nggih ngono kok omong karo Setyaki lho wong kula niki mung batur kok musuhe Senopati ora entuk tetep kula suwun wani karo aku sing tawedene apamu kowe lah dalah mati dening aku kena senjata cakra niku ursanipun pripun lah kowe butuhmu apa senjata cakra kaliyan Sekar ayo wis kuwi gawanen Diwas mempeng Diwas ngombe obat minggat oh alah melu seneni ora melu Gatotkaca wonten timbalan Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndarawati nggih aturna nistakaken dawuh ning Lilanana Wakming Ndarawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku monggo kula dherekaken rawuh wonten Karangga Dempel Hanjawara Bang mangaruna katinetraning angga rapo kanikara sageter kene donganing kum
Lirwowo sing pinipan coba petoking ayamono. Lha ta. Kontorjo kasinggihan mekaten, Bu. Lho Bagong iki. Nggih sinuwun. Eneng apa suwane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten negaring Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Masa Mengo wae. wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih nggih. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to ketunggon pusaka Mandura. Kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kiai Nenggala, Kiai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Anus maning jajalan sekurtaning baune iblis lanat. Wah, dalem ngatasé Semar Badranaya derajate kaceplek. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kiai Alugara. Lah ing atase ming sadrajat padukuhan bae ke Taman Pegebluk. Kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumangsamu sapenamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggala karo Alugara? Diem. Ora bengok-bengok to, Bol. Baldasmu kowe. Anus maring jajalan ora. Ratu dipal-palke. Niki mung kari ento apa ora? Nek ora ento ndara antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Wah, dalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Nek muni susro tenane kaya nggo sound system. Yey, yey. Kaget aku ngajan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten wo. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula betul Nenggala karo Alugara. Ora gelem bali, mboten. Kowe mangkel karo Baladewa, kowe bocah wani karo wong kerak kowe. Boten wong ora pelek. Ayo, kandhane bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentaki kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun prasetya dhateng Wa Semar Badranaya. Menawi kula mboten saged mboyong Nenggala lan Alugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wa. Wah, iblis lanat. Kowe malah ngetake kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Kene wis gayeng wis malah Koko Prabu kula aturi sabar. As. Ngangkring. Oh ngedan. Ponokawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang Mandura. Koko Prabu. Menapa dipun aturaken para putra menika saestu leres lho. Bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab
Kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata cakra kaliyan sekar cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala lan Alugara menika sampun trep. Ning Nenggala Alugara ora bakal iso pisah pun Kakang. Inggih, panjenengane Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, manut aku. Semar Karang Kadempel aturing para putra ketaman pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur sampean mesine prisa nek Karang Kadempel niku ayom ayem tentrem. Lah rak tenan to. Wah pancen mung diapus iki piye iki? Kok Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Ya piye? Tak rungokke. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepunden kula. Utaminipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbu kondisi karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kaliyan putra wayahipun para Pandhawa. Lho, Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lalampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dadipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi
landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka, tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon. Niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon, Ndara. Pandita kang kinarya wangsit pindha gombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara, Padine Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawiku iki Semar. Ngaturaken panuwun Bukulun. Iya tiba sepadha-padha. Bukulun ngaturaken panuwun, Bukulun ngaturaken panuwun. Bukulun ngaturaken panuwun. Wah, penang kakekku aku ngaturke panuwun. Bukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Bukulun. Mati aku Petra. Aja Petra. Mati aku. Aku ngapa Petra? Ayo bali. Kurawane Jabali. Oh iya Petra, iya Petra, aku njaluk ngapura Petra. Bali kono, ora ngasto, kae lagi do rapat kok ora dikaco. Oh iya Petra. Ayo sengkune arep apa kuwi? Iya Petra. Kurawa anggere do rapat ditenono. Mbangane diajar Ndara Werkudara lu wong tak ajar. Oh iya. Bali wae. Ayo dite. Ora ndedek. Mulai kono, mulai. Karto Marmar ngopo? Iya Petro. Ayo bali kabeh, kula bali ora bali awase. Kok geger blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Ajar ning dalem. Kurawa undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Nggih. Wis ora nyambut gawe kowe. Ya. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Lha kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk wahyu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.